Bapak Ibu duweni adik-adik ingkang diberkahi dening Gusti, kula ngaturi sugeng sonten. Sugeng pinanggih wonten ing acara ibadah keluarga ing sonten menika di dalemipun keluarga Mas Aplek. Nggih Bapak Ibu, saderengipun kita wiwiti pangabekti sonten menika, kita perlu ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti, awit Gusti tansah tresnani gesang kita sedinten muput wiwit injing ngantos ing sonten menika kita kapanggihaken kawilujengan. Menika kita wiwiti kita memuji ngangge kekidungan angka 9:8. Monggo kita angkat sesarengan. Bangkamu motrat dosa Gusti Unsenono agung si pangampunannya mring wong kang prajaya. Prajaya mung prajaya Gusti kuasa ngluwarisira. Wekdal salajengipun kula aturaken juru sabda. Ngucapaken sugeng sonten Bapak Ibu. Semoga pangabekti brayat ing wekdal menika kita wiwiti kanthi kita sidhem sesa ingkang boten nate nilar pakaryani astani saha ingkang langgeng kastyanipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Sang Rama wonten ing Gusti Yesus Kristus nunggila dhateng kita sedaya. Amin. Semoga kita memuji KPJ angka 17. KPJ angka 17 kita pujiaken padha setunggalan kalih saking titah ing bumi padha kiranga memuji. Semoga kita pujiaken sesarengan saking titah ing bumi padha kiranga memuji. Haleluya, haleluya. Surya prakasa sumunan chandra kartika kapapan puji Gusti saben wanci. Haleluya, haleluya, haleluya. Bapak Ibu, para sepuh gian anak kang binerkahan dening Gusti, semoga kita sami saos syukur dumateng Gusti, awit Gusti sampun berkahi dumateng gesang kita wonten ing padintenan. Langkung supen kita ugi nyuwun pangapunten dumateng Gusti awit sedaya dosa ingkang sampun kita tindakaken wonten ing gesang kita. Pramila kanthi andhap asoring imana sumangga kita sami ndedonga. Sumangga kita ndedonga. Keparing doa Allah kawula suwana marek dumateng Pangeran Paduka. Kawula ngaturaken panuwun awit Paduka sampun berkahi dumateng gesang kawula wonten ing sabedinten. Katite anggen kawula nyambut damel wiwit injing ngantos ing sonten menika kawula sedaya mangke wonten ing kawilujengan lan kabingahan. Semoga kita muji malih ngagem KPJ angka 20.
KPJ angka 60 kita pujiaken padha setunggalan kalih. Pundi kang najis tan kenging mlebet dhateng swarga. Sumangga kita pujiaken sesarengan. Pundi kang najis tan kenging mlebet dhateng swarga. Gusti ini sani sabang rangkang nista nyuwun suci aduh Gusti nyuwun suci kita ugi badhe bebingah nampi dawuh pangandikanipun Gusti waosan ing wekdal menika kaserat wonten ing Ayub bab 13 wonten ing kitab Ayub bab 13 kita waos ayat 13 ngantos 19. Kasangsaran gesang kita menika dados alasan kangge kita nebe saking Gusti Yesus. Nanging sageta ndadosaken kita menika tansaya setya lan nyelak dumateng Gusti Yesus Kristus. Sumangga nalika kita nyanggi momotaning gesang ingkang awrat, kita menika sowan dumateng Gusti ing saklebeting pandonga lan pasambat ing manah. Awit boten wonten panandang ingkang boten saged dipun adepi nalika kita saestu mlampah tumuju ing Gusti. Gusti piyambak ingkang dados margi kangge kita sedaya nampi karaharjan. Gusti berkahi kita sedaya. KPJ angka 123 kita pujiaken padha setunggalan kalih. Kula pitados mring Gusti. Sumangga kita lumebet wonten ing pandonga syafaat. Sumangga kita ndedonga sesarengan. Kelayan manah kebaing suka bingadu Allah, kawula ngaturaken panuwun awit paduka sampun paring berkah angin kawula mangun pangabekti brayat ing wekdal menika wiwitan ngantos ing pungkasanipun kawula sedaya manggih wonten ing kawilujengan lan kabingahan. Langkung-langkung doalah kawula ugi sampun maos mirengaken lan gegilih dawuh pangandika paduka. Kasagedna kawula boten namung mangertos kemawon dawuh pangandika menika, ananging kawula saged nindakaken wonten ing gesang padintenan. Rama kawula ugi kengetan kangge para warga KRW Nebo ingkang sakmenika dereng saged makempal mangun pangabekti brayat kados ing sakmenika. Kawula ugi badhe nampi berkah jasmani kawula ingkang arupi tetedhan lan inuman ingkang sampun dipuncawisaken keluarga ageng Ibu Wiwit ing mriki. Saderengipun tetedhan lan inuman menika kawula bukti kawula pitados bilih tetedhan lan inuman menika sampun paduka berkahi lan paduka sucikaken. Satemah tetedhan lan inuman menika saged ndadosaken kegiatan badan kawula, langkung-langkung kegiatan iman kawula dumateng paduka.
Mekaten doalah pandonga lan saos syukur kawula sedaya kawula aturaken wonten ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus. Amin. Sumangga kita pungkasi pangabekti brayat ing wekdal menika kanthi kita muji KPJ angka 937. Gusti Yesus pangen kula sestuku sepatuko ing sapuro kula ngapa patuko kanthi tansah kinanti ing Gusti kinanti ing Gusti ing sati kula rima angerti nanti Gusti. Semoga kita nyuwun berkah dumateng Gusti. Seramat lan tentrem rahayu ingkang saking Gusti Allah Sang Rama, Gusti Yesus Sang Putra, tuwin patunggalipun Sang Roh Suci, tumrap ing kita sedaya wiwit ing wekdal menika ngantos ing selami-laminipun. Amin. Mekaten lampahipun pangabekti brayat ing wekdal menika, wekdal salajengipun kula aturaken malih dumateng pangrigen KRW. Mekaten kala wau tumindake pangabekti wiwitan ngantos purna pinanggih kelancaran saha kabingahan karana katresnanipun Gusti. Kula nggih matur panuwun ageng dumateng Mas Aplek sak keluarga ingkang sampun kersa nampeni rawuhipun Gusti lumantar ibadah keluarga ing sonten menika paring papan pilenggahan ingkang saestu sekeca tumata kula ngaturaken panuwun ingkang ageng mugi Gusti tansah berkahi salebeting keluarga Mas Aplek. Matur nuwun wekdal ingkang kaparingaken dhateng kula. Bapak Ibu, kula badhe martosaken wartos KRW tanggal 17 bulan 3 ing dalemipun Bapak Agus. Persembahan jemaat Rp200.000, sosial Rp150.000, Natal Rp150.000, jumlah Rp1.027.000. Kehadiran dewasa kakung 19, putri 21, anak-anak kakung 1, putri 8, jumlah 53 pendatang. Wonten pemasukan untuk perawatan terop dari keluarga Ibu Wining Rp50.000. Demikian Bapak Ibu warta dari KRW. Waktu selanjutnya saya berikan kepada tuan rumah. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya. Di sini saya mewakili perwakilan dari keluarga. Pertama-tama mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena Tuhan selalu senantiasa memberkati keluarga kami di sini. Kami mengucapkan terima kasih kepada pelayan firman Bu Rina yang sudah mendoakan keluarga kami, terutama Ibu Wiwit yang bekerja di luar negeri. Kiranya doa serta firman yang disampaikan tadi dapat menjadikan berkat dan kekuatan bagi keluarga kami di sini. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu serta saudara sekalian yang sudah berkenan hadir pada ibadah keluarga di rumah keluarga kami ini. Kiranya kehadiran dari Bapak Ibu serta saudara menjadikan sukacita dan berkat bagi keluarga kami di sini. Dan untuk selanjutnya Bapak Ibu kula aturi sugeng jejagongan sak cekapipun. Matur nuwun. Tak salah.
Mbak Irma nakal. Mbak Irma nakal, Mbak. Aku yang bawa jadi video kan isin aku Sehat loh. Sehat kan ibu. Kalau kita ini